Terus Yang pun kula dadi ketua panitia tanggung jawab. ya wis kudu bahu suku penggalian Tombok iki tombol ini kadang-kadang ini belum satu dibayar ya nganggo duitku sih ali kwitansinya hilang Pak biasa. Lajeng dijolke ra iso. sing kali ini misalnya dengan barang parkiran ini jalur utut kan dan kita ini jalur Pak Budi ra utut dan ini aku ra ututnya Budi Pak aku ra utut ya bener ini bahasa ini amu kandek sama jane jonggo monggo men lajengaken Bu Lasina jadi kan aku bener tuh ya Gandayanono Anda tayo dumateng risang temanten ketawi. Duh sanggianing tamu ingkang sinunggu ing akrami sepinten to gung barawane manah kula ing kalenggan menika awit sampun kapatedan ingsih kabalabak luhuring budi dharma saking panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng hanjenengi anggen kula hanetepi dharmaning asepuh mangun bujo krama hamiwaha siwi mahargya suta lumebering sih dharma saking panjenengan sedaya ingkang sampun kapareng jumurunging karsa suka pepuji pangas tungkara Handayanono dumateng risang kemanten kekalih ingkang sampun widagdo badhe nambet guna tanining akrama satemah jumbuh ingkang sami kinayuh sembada ingkang samya sinudya inggih awit lumebering sih kadarman miwah lumunturing dharmastuti saking panjenengan sedaya punika mugi pikantuk lelintu ingkang satraju saking ngarsa dalem Gusti ingkang maha mirah sarta agenging panuwun kula ingkang boten saged cinitra ing ukara amung dahat katedha kalingga murda mangkono pangudas maraning griya ingkang kawiji kanthi aris sinawung lukitaning tembung manis manuhara kebak ing sagara Manuhara. Duh sanggianing tamu ingkang sinunggu ngakrami sepinten to gung birawaning manah kula ing kalenggan menika awit sampun kapatedan ingsih kapatedan kapiji ini kalau kapatedan ingsih ini kapatedan sinaraya ini kira-kira ditusun ini pindah kapatedan ingsih sinaringan sih kapatedan ingsih kabalabak luhure budi dharma wis kapatedan ingsih sineng kuyung dening sausine kemawon kapatedan ingsih dipun paringi asih kalian sedaya sangkirawu kabalabak luhuring budi kabalabak sing linoberan luhuring budi dharma saking ingkang sami rawuh saking panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng hanjenengi anggen kula hanjenengi itu rawuh wonten pahargyan iki jenenge hanjenengi bijak kasuwun hanjenengi anggen kula kagungan kersa tapi napa saking sarana sampun kepareng hanjenengi miwah hangestreni sami nggih hangestreni kalih hanjenengi meh sami ngestreni mboten ngestrini nggih hanjenengi
Hanjenenge saha ngestreni sami anggen kula netepi darmaning sepuh. Netepi darmaning sepuh napa mangun bojo krama. Ewuh iki bojo krama. Amiwaha siwi mahardya suta. Niki namung supados tembungipun swara. Amiwaha siwi mahardya suta. Siwi kali suta niku sami. Sami. Lah niki bebelas manipun Siwi Januarta, anak lanang nilai lahir Januari. niku dadi anak nilai lahir pas Januari. Dan Siwi Januarta. Mahardya Siwi miwaha Siwi mahardya suta. Dadi ngiwoke anak sami mawon niku. Lubering sih dharma panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng jumurung ing karsa, suka jumurung ing karsa, paring panjurung pangestu sami suka jumurung ing karsa, suka pepuji mangastungkara paring pangestu. Jumur ing karsa suka pepuji mangastungkara paring pangestu, supados napa andayani handayanana risem temanten kekalih ingkang iki dapat dengan sampun widaksa nambut guna talining akrama. Nah niki panjenengan aturaken dereng ijab badhe nambut guna talining akrama. Ana tapi wis widaksa. Ana tapi jejering priya lanang itu nambut guna talining akrama. Nikah nggih satemah jumbuh ingkang sami kinayuh sembodo ingkang samya sinedya. Inggih awet lubering sing kadharman miwah lumunturing dharmastuti, dharma astuti, pangastuti kami. Miwah lumunturing dharmastuti saking panjenengan sedaya punika mugi pikantuk lelintu ingkang sakraju. Sakrajune ibu mesti hafal iki. Timbangan mas traju pundake traju mas itu tegese padha ora piring apik dadi ora sak traju sak timbang. Mugi pikantuk lelintu ingkang sak traju saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Mirah. Agar ngoten niku garwa traju lajeng dipun biasanya pun mugi mangke pinaringan berkah ingkang aluben luben. Niki pengantar sak traju saking ingkang dipun tindakan kala sampun rawuh jenengi paring pangestu komplit yen nyumbang barang kanthi pangestu wujudipun anu nggih. Mila niku mboten sampun gambaraken sarta agenging panuwun kula mboten saged kagambaraken cinitra ing ukara. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, ingkang tanpa upami, ingkang boten saged cinitra ing ukara. Cinitra ditulis digambar ing ukara dadi boten gambarne nek ajeng ngaturke panuwun kuwi. Mula menawi menyambut tamu wonten niku saking senenge ngaturke selamat datang iki kaya belum kaya durung mantep nggih. Kami dari SD Dharma mengucapkan sugeng rawuh. Selamat datang kita durung bareng. Kita nganggo sugeng rawuh. Saking pengen dene selamat datang sugeng rawuh ibu. Ibu bupati terus dadi S4. Wis muda iki. Boten saged cinitra ing ukara. Boten saged gambarkan kali ngaturaken panuwun ingkang tan kenging winiraos. Tan saged cinitra ing ukara, tan kenging winiraos, tanpa pepindhan, tanpa upami. Jadi nek pas kang ngarep wae semuanya tanpa pepindhan kene mburi ya. Tan boten saged kagambaraken tanpa cinitra ing ukara. Jadi mangke kene niku rami aturaken panuwun ingkang tanpa upami ugi bar niki terus paluran nyumbang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami terus terus. Jadi misalnya tanpa pepindhan,
Yang video mangke tanpa pami kan kan kuwawa sinetro ing ukara mboten saged kula gambaraken. Amung dahat katedha kaninggo murda katedha wis katedha iki nek basane dimakan. Dadi antara diraosaken katedha kaninggo murda sinangge. Jadi tidak ning ati ya dirarake ning pikiran tetap dibudeli. Pun dahat amung dahat katedha kalingga murda saking raos remenipun. Mangkono pangudas marane ngudas mara. Mangkono pangudas maring dira yen kawijil kanthi aring ngudas mara iki rasang-rasang dan iki nek apik. Mangudas mara ingkang kawijil kanthi aring sinawung lukitaning tembung manis. Dibarengi kalian tembung-tembung ingkang manis manuhara kebaing sapurwa manuhara. Lanjut wonten ing manah manuhara kebaing sapurwa. Dadi wis apa? Sumbare kaya sapurwa bapak teh banget. Saking remenipun. Sinawung lukitaning tembung manis sabareng tembung manis. Wis kanthi niki wonten saged sinetro ingkang tembung-tembung ingkang endah ingkang manis kuwi sing rasa digambarke saking raos remenipun. Iki gambaraken nyandra swasana kalian ingkang njaluk mangun bojo utawi ingkang kagungan kersa. Iki mangke menipun pun waos boten ngantos gangsal menit. Dipun ngiringi ngaten iki terus ngiling mawon. Nah iki mangke pun cobi mangke nanti iringan gede. Kita tembung-tembung ini, wonten ingkang mbene ingkang anu nggih. Sudah bisa dipahami dari kata-kata ini. Ya. Sasampunipun dipun uncai wau di sing birak, di sing anu niku. Iki nang atas napa tembung ingkang manis. Misalnya baru sekali, kalau sudah 2-3 kali, lama-lama jadi biasa.